Dipikir marai mumet ngobat jamur nggone mbah wake pantang mundur terus nyambut gawe pantang mundur terus nyambut gawe awitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah terus ayo kanca padha ngibadah njaluk ngapura marang Gusti Allah njaluk ngapura marang Gusti Allah iki cerita anak rantauan ombok rawit pedes tenan golek duit kanggo masa depan golek duit kanggo masa depan dina semua dina kang suci lanang wadon arep padha ngaji sing digawa kitab suci mergo golek sangune mati mergo golek sangune mati yo ning isor rindu paling apik tinggal anak bojo tuku donat ning Kalimantan tetep semangat kanggo masa depan tetep semangat kanggo masa depan ibu gedang ati puntel kroso puntel kroso dadi sawiji arep sembayang kok durung bisa ayo kanca padha ngaji ayo kanca padha ngaji yo jadi pikir aku arep dia tangan jamur mangan koro aku jujur kowe ra percaya aku jujur kowe ra percaya Sallallahu salamu ala Tuhan Rasulullah Sallallahu salamu ala yasin nabiillah ala yasin nabiillah Gondaro pantang mundur terus nyambut gawe pantang mundur terus nyambut gawe kawitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah ayo kanca padha ngibadah njaluk ngapura marang Gusti Allah njaluk ngapura marang Gusti Allah kapal linggo golek jae iya kerja golek lalu aku kerja kowe malah selingkuh aku kerja kowe malah selingkuh ibu gedang ati puntel kosong puntel kosong dadi sawiji arep sembayang kok durung bisa mula kanca ayo campur sari ayo campur sari sepertian ngombe jahe serba salah dadi TKW iwak betik iwak lele obat titik ra enek benere obat titik ra enek benere dengan berakhirnya lagu ini